Matur nuwun sanget Dik Nurul Etikawati mekaten para tamu kakung putri lelagon tembang kangen ingkang sampun katur lumantar diajeng Nurul Etikawati wanudya ingkang tasih kenyo ingkang saking laladan Sukoharjo makmur menika ugi kerawuhan kadang seniman seniwati malih ingkang nembe rawuh kala wau siang sampun kuatah sanget menika Mas Kiswanto sekalian garwa Mbak Yutati Kotot Kusumawati lujeng lelenggan kanthi sekeca nggih kalih sinten sing jilbab merah niku iki penyanyi sapa ya nggih sekecaken juragane Sang Kalinggan iki sapa Dik Pangling Pangling saiki gedhe banget sekecaken Mbak Eva Kotot Kusumastuti nggih sekecaken nggih Dik nggih Mas Wanto lho ya seger waras nggih alhamdulillah. Bapak-bapak sedaya kemawon sekecakaken ingkang nembe dahar wilujeng dahar kanthi sekeca menika tasih sarengan kalian kadang-kadang campur sari sekar mayang kala wau wonten sasmita wonten dawuh saking bapak-bapak wonten wingking kala wau nyaket kalian kula Mas saking Pak Jagal sekalian ngersakaken lelangen caping gunung dipun bawani mekaten dawuh saking bapak-bapak pramila menika lelagon inggal badhe katur ingkang badhe ngaturaken ingkang tengah ingkang saking laladan Selo Giri leres nggih Selo pindah ngendi nguter Sukoharjo makmur Mbak Desika mangga caping gunung Mas Toke pamundutan saking Bapak Jagal sekalian. Lanang Roma untuk jodho karo Mbak Devi ya dasare piyayine budaya kabeh sing kakung player undang ya wisih nom ning trampil banget sing putri ya seniwati suwantene wah ya jos calon waranggono jos menika mugi-mugi pokoke dados sekeluarga ingkang langgeng tak suwun menika. Sumpen iso dolan bareng ning tawang mangu karo aku. Eh lah ngopo? Dolan yo ben mantene kok melu-melu. Ya rumah bojone tawang gondo suli. Bojoku pancet. Ya mung ngisor karo dhuwur. Oh, Mas iki bareng ngono goran tak kira arep melu cawe. Kencan ning kulon kono. Ya. Ya sedulur kabeh, Nduk, ning kene. Ibu Bayan nggih lenggah wonten mriki. Kecakaken nggih, Bu. Ibu Bayan adikku wedok. Pernah pun nak dulur kalian kula. Dadi aku pernah awune tuwa aku. Oh ngono. Dadi aku ngaruh Bu Bayan, Dik. Dik. Nek ya aja Dik nek ning kene ya Bu. Ning kene ya Bu. Bu Bayan. Ning omah wae. Kuwi ngadep para warga kok. Ayo. Nggih. Sing bawa slendro patet Cina. Sing bawa Dik Desika dhisik. Saben bengi nyawa konang elak lanjut dipun jenggleng mboten Pak jenggleng baleni ngarep nggih alus ngono ben rada anget. Kendangnya tak keturun. Dilanjutke wae. Mbak Badhe iki cangi bawa obat. Ayo baleni. Baleni pun bengi. Aduh, apik banget lho swanten. Apik ora nanggap, nanggap pun apik. Kuwi mau ki swara wedo. Sliramu wae kok, Dik. Saben bengi Jo, oh, ae, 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 ae,
jenggeng-jenggeng piye ngono apa rata? Kita ae ora kita. Mboten nggih Pak nggih. Mungkin malah mawut iki kenjen. Yen memajang mong karo janur kuning oh bon kembang wae weton tulisannya apa iki? Malah ra iso kono. Lali ra. Apa iki? Lali ora. Bakal cidro. Bakal cidro. Edan turun. Bojo ketikung. Apa iki? Lu apa ya iki? Iki tulisan dokter gorene. Iya. Wis iki apa? Lagu. Lagu lungset. Lungset. Ah, bener toh? Layang kangen. Layang kangen. Tembang tresno saka Karang Taruna. Wo iki mesti calon dokter. Lu Patmo. 6. 6. 50.000. Alhamdulillah. Sing ngesake sapa ngusi noman toh? Mayan. Dadak repot-repot nganggo koyo ngene, Cok. Wis kenal suwe lho awake dhewe iki dadi ra penak. Nah, iso apa sing ngesake? Nek ndon, iki nggih tuku rokok wae kono lho. Halo, ya, ya matur nuwun. Ya, matur nuwun. Kurangane njaluk Mbok Debi. Ayo. Matur nuwun 50.000. Kalajengaken Mbak Desika. Kembang Pacitan. Tekan ngendi mau? Pacitan. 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 Yo. Yo. Panas Mas Kincer Mas Aji apa nek motoku ra tek cetho nyawang adoh iki dulur-dulur padha rawuh nek tak cedhakane ra cedhake dikira nang cedhaki ora Resno karo kanca Joko nggih Kita absen kabeh di, iya di wedok, di lanang, dulur-dulur. Sehat le? Alhamdulillah. Mas Aji, iya dulur-dulur seniman seperjuangan. Kita ke mas, siapa ini? Halo, iya, enggak. Kamu tak ada tadi? Nyambi among tamu ya mas. Malah kon kukut. Iki, iya. Iki kene sedulur iki ya sing niki ora apa-apa. Karo Roma iki wis dilanang kaya. Ayo. Wani Wanto titip salam karo penyanyi lho jral. Ngerti dasare bojone di PMW mengkorok kok dikira bojone karo ngene. Panas. Dan janjine piye mas janjine kepiye aja meso-meso aja mepet-mepet panas udan haling-haling rasa reyok ditonton kanca-kanca seniman-seniman isin. Ngapa kok isin lho? Lah aku wis tuwek dhewe. Lah biasane ya ora isin pembok. Ada dhewe kabeh kok. Ayo. Panas udan aling-aling caping gunung.
lajengaken Dik Desi kan. Nadyan wadon sarata lanang inumane banyu Yeah.